sugeng dalu. Heeh, sugeng dalu. Jane kowe iki gaweane akeh ning dalam mau panitia wis nggawa host dhewe saka. Lah nggih kula sampun dikirim juga PDF-nya siap membaca tapi udah ada. Ya wes nyuda gawean lumayan. Apa-apa. PDF ki apa? Hah? PDF ki apa? PDF ki lho apa jenengane kaya ketikan ki lho. Pak. Draft. Tapi bentuknya kaya foto. Oh. Nek omong karo aku sing dicetakke soalnya aku ngurmasane nek aku mung lulusan Semaki. Semaki panggonan daerah Sekolah Menengah Karawitan Indonesia. Okay. Kuliah ya ora. Ya, dadi nek bahasa-bahasa ngene aku sok ora paham lho tok jelaske PDF ki tulisan. Ya. Tulisan. Ning saora-orane kowe wis maca. Sampun. Ini Apa yang bisa kamu utarakan kepada penonton? Ya. Iya, yang jelas tadi udah disampaikan sama Pak Seno semua yang mau disampaikan itu dari apa? KPCPEN ya, Komite Penanganan COVID-19, terus Pembangunan Ekonomi Nasional. Itu yang utama mau ngomongin tentang Indonesia sehat yang pertama. Jadi ben apa kabeh iso menangani Covid, ora menyepelekan juga dan tidak terjadi penyebaran. Betul. Terus Indonesia tumbuh, jadi kita juga harus semangat untuk bisa Indonesia bekerja, kita harus semangat untuk bekerja apapun yang terjadi kayak gini. Kita seniman juga tetap kerja dengan bagaimana caranya ya Pak, tetap streaming kayak gitu. Terus yang lain juga kayak gitu. Nah iso bakulan yo ndang bakulan ngono kuwi sithik-sithik dilumpukke tetap bekerja, UMKM jalan, nanti Indonesia bisa tumbuh kayak gitu, perekonomian kembali pulih. Jadi mau ngomong kayak kuwi. Nih ya para panitia-panitia aku ya iso nek nulis ki ora ngawur. Aku tahu padu. Padu piye Pak? Aku tulisannya cuci tangan pakai masker. Nah, masker tak untul-untul tak nggo ngelap tangan ki seneni. Cuci tangan pakai air. Tak duduye tulisannya. Ya ora nesu kok. Kae isih tak templeke cuci tangan pakai masker. Wis lha cuci tangan piye? Masker duntul-untul diusek-usek ning tangan ngono. Cuci tangan pakai air, ngisole ditleti pakai masker. Saking kesusune cuci tangan pakai masker. Ha ta? Ya bener bakuku ya. Ya bener kok ukarane ya nyambung kok ya, Sa. Dadi ora kabeh iso paham. Benar, harusnya nggak dijadikan satu. Kan udah ada ini nih di apa 3M, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak. Jadi ngono ora kok njok cuci tangan, njok apa maskernya cuci tangan nganggo masker, dudu ning cuci tangan tetep nganggo air. Nah, kuwi 3M iki dirungokke. Murah meriah mentah. Antel sisan kowe. Tenan kowe. Kowe tak teke yo. Nanti. Nggon mangan. Kuwi apa? Mentah murah meriah. Mentah murah meriah. 3M mencuci tangan, mencuci apa? Menjaga jarak, memakai masker. Terus ana meneh sing arep sosialisasikan ki sesuk nek ana apa jenengane vaksinasi ngono kira-kira Pak Mas Bagong wedi ora? Vaksin piye? Nek wis metu vaksine iki wis metu terus ana vaksinasi ngono wedi ra disuntik ngono-ngono kuwi. Lah aku wis sehat kok. Hah? Aku wis vaksin apa sih? Ya vaksin misalnya wis ketemu ki vaksin corona ngono ya, dinggo dhewe ben ora corona ngono wis ketemu dhewe arep ono program vaksinasi corona ngono kuwi gelem ra kira-kira disuntik. Wedi apa ora kira-kira? Wah, nek karo suntik gila ya, Sa. Gila ya. Nah, aku merodome histeris aku. Histeris piye? Ameng merodome kok histeris. Nah, aku yang bojoku jahit klambi aku. Anggere dicobloske klambi aku. Aduh. Mulai terima lu aku. Oh, anek nyoblos sregep. Wah. Senenge nyoblos ora dicoblos. Senenge jahit maksudnya. Ya iki ben adek iki ora wedi Pak. Kayak jane sama kayak waktu kita bayi itu loh. Kita bayi kan juga apa jenenge suntik macam-macam ya ben ra campak, ben ra polio. Padahal ta saiki wis ra ono ta penyakitnya wis minim banget no lho. Polio wis ra ono wong sing lara kaya ngono. Campak ya wis berkurang ra kaya mbiyen. Nek mbiyen iki ono suntik sing digosongke ngene Pak Seno masih ngalamin cacar. Nah, itu kalau aku kan udah nggak ngalamin. Berarti kan terjadi pemulihan. Lah sesuk ki ya kaya ngono. Dadi dhewe ra entuk wedi ngono lho Pak. Kuwi ora entuk wedi. Kowe
Wis kowe jaman cilik mbiyen ya disuntikke, suntik polio, terus mundak 2 tahun HVS. Terus Arturo. Karton. Kertas lho. Pada larang. Wong iki obat kok. Padake kertas. Ha, sing anget dhewe suntik Astura kuwi. Wah, kuwi lara tenan. Tenan iki aku ngapusi. Ya, nembang apa sang karo diselingi. Ya, bagus sekali apa yang kamu jabarkan itu tadi sudah masuk kepada inti dari pewayangan ini. Ya, mau disampaikan. Ki nembang wonten pamundutan sawer-sawer. Sawer-sawer mantep. Dek, tak tilikane. Ya. Iki soalnya ya padha wedi nyawer wong sing kagungan hajat Kominfo. Iya, ya ora apa-apa, ora apa-apa. Langsung tembang wae. Oke, nyon telok 6 mawon Pak Geter. Wah, geter kok geter-geter. Iya. Geter ki nggo nyengget woh. Pak preman ngono malah dhewe langsung. Aja turu sore kaki. Aku ngerti Alisa nembang iki ngerti. Mancing kowe. Mancing kowe. Mancing. Mbok menawa nonton. Mancing sapa? Pokoke ana. Sandang kelawan pangan yaiku wong melek sabarna rimo ya tibake apa sah? Janjine piye Pak? Janjine piye? Janjine piye sing endi? Janjine piye nganti sampai. Oh, sing kuwi. Heeh. Ya, bukane saka Bonang. Dung ting dong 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 ting dong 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 ting dong ting ting dong dong ting dong. Kuwi balungane. Hah? Kuwi balungane ngono kuwi, bukane ora ngono kuwi. Ora ngono ya? Ora, bukane beda. Anjir apa-apa kok memburine. Ayo. Apa-apa kok sinau bukane ya nang dhewe. Apa-apa anggere gendeng burine piye burine? Terus go buka ya wis. Klaru ora. Ya, manut karo kanca-kanca pira pradangga wae terus. Ayo.
ora senengane ora sok keminter. Aku kok nabuh ya ora iso kok. Weh. Tabuh loro ya aku ki. Ora meng nyaron demung tabuh loro aku. Gender duk. Anu mesti gambang duk. Ngrebab duk apa? Kecer. Tung tang tang cek. Ora ana aku ora gayeng. Janjane sinden ki apike. Mangsa Covid ngene nganggo kae lho reng sing kaya ana lodonge kae lho. Aja. Aku tau wedi ya. Do nganggo lodong matane do gedhe-gedhe. Cangkeme barang guyu iso jembare ra jamak-jamak. Iki sinden padha demit ta iki aku. Ah iya. Ya cetha oleh jembari. Oh cetha. Mlengeh ngene iki mak mbar. Iki Bagong isane. Wah, Jan. Ayo wis kene iki kadang kala iki mbok apa wae iki kadang sok kesandung kesrimpet kaya terus. Iya. Wong sing jeneng mlaku kuwi telung jangkah kuwi ora ngerti awake dhewe kesandung apa artiba kuwi ora ngerti. Lah iya. Wis dipengpengke ayo wis. Saking mempenge nanane nanon deg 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 deg. Wis kebacut nuthuk waduh. Piye iki? Wis ben lah. Ah iya. Wah, ya. Saura-urane iki diprisani piyake banget. Ha iya. Ning jeneng ngono kuwi ana salahe ora. Ana salahe ning kerep. Ha iya. Ora apa-apa. Ya, diteruske tembangan sing kepenak. Mumpung ora ana panyuwunan iki bebas terus. Ha iya. Kan nembang apa, Gong? Aku kari dhewe. Oh iya. Aku nek ora bangsa lagu sing ini ora. Oh. Ini wae sapa? Oh, ameng wini wae sapa iku lagu kuno kuwi ra. Arep ngaturke sapa? Jroning swasana sing kahanan kaya kene iki awake dhewe tetep kudu bahagia terus. Iya, kudu seneng. Merga ya ta, Bagong dhewe ya ngerti, seneng kuwi menguatkan timun. Apa? Timun. Ora nganggo T, ora nganggo T. Imun. Nah, imun ki iso menangkal lelara utawa virus sing jenenge Covid. Heeh. Nah, kuwi kudu bahagia. Mula tetembangan yo iso gawe seneng. Ya. Nyuwun ayo guyu. Ya, sing nembang sapa? Kowe nganggo dibawani Mbak Ayu Purwarestari. Ya. Main jumeneng terus. Ya alon-alon. Lagi mbobot. Ah iya. Yo, tata. Ya. Alon rasakan susu-susu. Ya, sare. Kangge nganu nggih. Apa? Kangge napa niku catetan? Loh, anda ora hafal to? Biasane ora hafal to kae? Ame catetan guyuwe kok dicatet. Anggere hahaha ngono wis. Nek cara saiki nek guyu ki WK. Bak ngono. Kan beda. Ah iya. Ya coba. Aja sak kuwi aja lamis. Aja sok ngalamun iki gampang dangslupi. Iya. Tenan. Nggone kowe gampang ngalamun, pikiranmu tekan ndi-ndi, sukma, demit sing do kekalangan mak slep ngono wae. Ngeri. Aja Aja ngoyor. Ngoyor mah ngoyo. Ngoyor. mundak gelis. Jembar. Napa guyu ki marai jembar?
Aku ora ngerti teruse mulane aku ki ngawur e. Aja ya gelis apa? Oh, kuwi ngandel ora? Ndak gelis pitung. Wah, Pikun. pikun. Pikun ki apa? Pitik jengkelmu mlacat kowe. Pikun ki tuwa. Sampun pikun, ngono kae sampun tuwa. Wah, ku pitung. Pitung ora. Taber. Tablete sapa to? Tabet. Riya. Sabar diri. Tekekmu kok wis ora banter, Gong. Mawawan pentas adake. Iki gerok iki. Biasane anggar streaming ki ono tekek, srone ra jam-jam iki kok mau kok ming lirik tekek. Mawawan takon pentas dhewe bengok-bengok. Mudyar saiki ra iso nyuwara saiki. Mesakake. Apokmu kapan? Kewajiban kudu rampung. Neno. Ha? Nggih. Ya. Yen wis klakon guyon mati. Ya. Ya. Iki lagu menandakan kegembiraan terus. Iya. Nggo ngapa to sedih? Nggo ngapa to susah? Susah ki malah marahi penyakit, sedih marahi penyakit. Mula ayo guyu. Awi jenenge ngece kuwi. Ane apa-apa ki nek ora ana sebabe ora iso guyu lho, Rek. Guyu ki ana kadang kala ana pirang-pirang werna. Guyu kok ana pirang-pirang. Lho, ana pirang-pirang werna. Ana wong guyu ming ha. Ngono kuwi ora guyu, ning ming gayengke. Ha ta. Kancane gandeng do bengok kabeh dhewe muni, "Ha!" Ning jare ora ana apa-apa. Kuwi iso diarani guyu, iso diarani pelecehan. Penghinaan. Oh, ngono ya. Heeh. Ana sing guyu ming, "Ha-ha." Ngono ya ana. Ana sing guyu nganti kok kekel kae ya ana. Ana sing nganti watuk nganti arep mati ya ana. Ha iya, kuwi ana nganti aku guyu tenan, sing menguatkan timun ya nang kono kuwi. Imun, imun. Ha iya. Iki mau jenenge tembange Ayo Guyu, ya. Kampira, Tru? 3 kurang seprapat ini. Apa? Gareng muni 3 kurang seprapat atiku mak teratap ngopo? Rasane kaya mayang sewengi ae. Wis mes setahun mayang 2 jam terus awake dhewe. Ya ora apa-apa. Arep mayang 2 jam ning tetep ditenani ya nyatane ya iso dadi. Saking Suradi Kresadi Purnama Pondok Bambu Jakarta Timur. Heeh. Nyuwun lagu Gugur Gunung. Saweran 100.000. Wah, entek tekan Cikampek iki. Ha iya. Ora apa-apa engko diaturake. Ya. Gugur gunung ki bareng. Heeh. Saiki Mbak Orisa. Ya, ki ana jenenge Elisa Orkarus Araso. Orisa. Ora ngaso-ngaso. Ah iya. Ya, yang apa? Jumeneng to, Pak? Ah iya, kancane ya ngadeg kok ya ngadeg ora. Kancane lungguh kok ya lungguh kabeh padha pokoke jumeneng kok padhake. Ya. Tembange apa? Wah, sindene jan lemu-lemu ya iki. Heeh. Nyobi bawa micil kembang rawe, Pak. Apa? Micil kembang rawe. Tibake apa kuwi? Kembang rawe.
Oh iya. Ayo wis ciri khase ngono kuwi kok. Mijil apa kuwi? Kembang rawe, tibake apa? Kembang rawe. Engko saiki apa engko mengko. Apa saiki wae? Saiki. Nah. Ya ayo. Yo. Sakniki? Heeh, saiki. Ya. Wiwitane Terkasih ya tata baka modele senengane kok ngisah ora iki Setu sore to Setu sore iki lagi Senin Setu sore ngapa wah kaya berkasih ya tata baka modele ya aneng pinggir kali dodo bareng-bareng ayo kanca padha balapan di sing menang tak patak raimu watu yo monglonggah jejeri oh piye edan iki karyane ciptane sapa sa Ki Geter wah ya mulane kenes e mong lungguh jejeli jejeri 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 ta jejeri tak kira dijejeli udus wae ana wong kleru diantel dhek kupinge basa mong lungguh nglemberi iku ya kleru jejeri yo tundane sam brana tundane sembrono suwe piye sing positif sik baleni sing positif tengkokmu piye suwe apa suwe sing endi sing positif sing Ardika oke niku Pak Geter ayo piye baleni kok nggih tak baleni Pak gawe ayo sabar selara yo sabar to Pak sabar piye aku ayo sing bener sing endi suwe ngono wae suwe lah niku nanet liniteng semanten gendere dinot gendere balen meleh ayo kok penggendere iki tukang keyboard wis diane keyboard telu kiwa tangan engko nek kowe ora bener-bener terus ngene iki nenet dimatke suwe joran nyekel tangane terus disamplokke meneng sik to apa iki? Hihihi. Wani ngumbar janji. Biar ora. Ayo, apike ngumbar janji, mbane ngumbar wedhus tekan ndi-ndi. Jebul tukang
Ngono kuwi mau to bawane. Nggih. Wis rampung. Kembang rawe diaturake terus. Ya, gong kuwi gong. Wah, aku males lah. Sikilku lagi lara itu. Joget ra gelem. Ya engko alon-alon. Ya, mangga. Ah iya. Aku malah rada semangat iki. Ah, dengkulmu mlacatku. Ana wong ngomong di ah. Ah iya. Iki eneng apa? Eneng napolone terus. Ya. Kejaba mau gugur gunung iki saka Banjarmasin Kalimantan Selatan. Oh iya, nyuwun lagu Gatik, nyuwun gending Gatik Glinding. Nembe proses penyaweran. Oh iya. Wah, tenan ora iki. Nyemelange saiki to. Ha iya. Apa-apa iki nek urung ketok ha iso. Ning ora apa-apa. Request tembang ali-ali pakai bawa untuk Komite Penanggulangan Covid. Heeh. Ketua Umum Partai Golkar Pak Airlangga Hartanto. Ya, dari Bapak Gandung Pardiman Golkar DIY. Oh ya. Transfer 1 juta. Ya. Lumayan nih. Ah iya. Ya diaturake sik. Gatik Glinding kok si sapa jenenge Prastiwi Menrata. Ya. Nek Gatik Glinding ya ora ngadeg rek. Ayo wong jenenge wae Gatik Glinding kok. Ah iya. Karo glinding. Ha iya. Karo glinding dengkulmu ki karo lungguh terus engko ali-aline men tiwik men ngapalke. Ya. Langga mali-ali. Ya, Pras. Neno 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 ana neno. Gatik Glinding alilek. Ya. Kinupita kangku Kendangan ngene iki angel lho, Tru. Iya. Nek ora apal tenan, wah iso mandeg dalan tenan. Ketoke kaya ming mayar yo nek wis apal. Wah, ayo mek wis apal ki apa-apa mayarne nek muni belajar. Ha, Bagong Swara iso ngendang Gatik Glinding. Sing ngendang kon mulih kowe. Dece aku nek ming Gatik Glinding kowe aja kok Gatik Glinding. Renyep aku iki tatas kok. Weh. Gending kowe iso kok mung Gatik Glinding. Ana neno nana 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 ne neno neno nana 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 kari siji ya terus disisanke engko ndak anu ora prayoga pamundutan kok. Ya ora apa-apa. Ya Gang kowe. Yo, semeneng kowe. Ya, nyat. Ali-ali. Heeh. Nang endi ali-alimu diajeng wis tak jolke beras. Iki mangsa rekoso ali-ali jolke beras. Pak. Eh? Ngapunten tiwik lintune nggih, mengke ndak dugi pundi-pundi.
Dirintuni piye pamundutane? Mengke klentu. Ora apa-apa kleru, tak benerke. Nah. Jenang kula. Yo. Kok ndak senane pamundutane dijoli. Kaya ondrok. Ha iya. Ngagem catetan. Unta ora apa-apa. Besok tak nayane papan tulis ngono kuwi. Lho, lah ngoten kok. Nggih pun sanes mawon nggih. Ora wis. Wah, ora ngono ndak. Ya gawake papan tulis sing gedhe kae. Nggih, Pak. Kantos nggih. Ora, engko ndak senane iki panyone Pak apa Erlangga. Heeh, kuwi Pak Ketua Pusat Golongan Karya iki selamat. Ayo penanganan Covid ku apa? Jenang kula Glali aja kelali aja lali nano ali neno niki soleh kula aja dianggep dolanan sepele kula mboten melu neno amung ati tansah nggon tansah nggon deli neno yen dadi lara gelo neno sedih rinten dalu ketok-ketokan kewala nene nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula ya ngagemo ali-aliku mangga ngagemo ali-aliku aja lali marang aku pilihanku mripat biru mali-ali wis diaturake terus ya